ora etuk. Ngopo? Ya lagi ki bintang tamu. Lah aku lah wong krungu ngene lho, arep gendong. Piye? Ngene, sangu pesawat. Piye? Wong arep gendong wong ngene ngono kok. Jedet. Ngono aku yo wedi to. Kuwi HP getar. Lah HP ki ditinggal ning isor masa HP Apa enek? Gawa. Bintang tamu sak panggung sak orane ben sinkron. Ha. Tak cedhaer tak jenglengi. Arep tak jadi gendong ta. Ha. Ora sudi. Lah nek tinggal luwi gendong sing guwathek aku yo gelem. Oh ngono. Oh nang terminal Lah, kan ngono. gandeng-gandeng oke. Iya to. Sapa njaluk gendong? Wong kene ngene kok duwe anak kok kaya ngono. Ya, iya. Karo duwe bojo kaya ngono, Iya. duwe anak metune kaya apa? Kaya ngono. Kaya ula weling. Lah iya. Ula apa? Ula masuk angin kuwi. Ula weling. Bianyu wangi ngece lho, Caca ki yo ngece lho. Ora apa-apa ngene iki. Tapi gak kok mesti kaget kowe. Lha apa? Ngene iki gaweane kanca-kanca yo ngene iki. Tapi memang seperti itu loh. Ora apa-apa. Nah, Pak iki renek sing nyuwara mung meneng kae. Sosoke sing kacamatanan kae lho. Piye? Ngene iki ra digamelan. Kisidang. Tapi aku enggak bela lho, pancen ngono kuwi. Dadi jenengan padha karo penari latar, aku penyanyi nih seperti yang di TV-TV itu. Oke. Penari latar mengikuti suarane penyanyi. Alah kulino mlebu TV pamer. Lah, Aku lho kulino nyolong TV ra umum. Oh, wong maling lho kok bangga. Bayaran kuwi larang nyawamu kalah lho regane. Mas sepurane ya Mas ya. Iki Idone sik. iki Mas Yoyo apa? Gawan ngomah. Pak Kangko endi? Ngene Dwija Laras. Iya no. Wih ngapunten ya Mas operator nggih. Ngapunten Mas Kangko. Ngopo? Muga-muga ora rusak. Heeh. 10. Oh, ijik. Ora keder. Lek jengleng dekekne mikir. Lah sing mbok jengleng kono ya kene didepi kaya ngene kok. Dasarku pundange woyo-woyo. Yoga girong sik tengah ya. Ngopo? Nyapa? Omongane gak penak. Piye? Mikir jegloke gluduk. Lho matane. Lho, ya Pak, tak omongi. Sik to. Ya lumrah dek muni ngono. Lah wong iki regane karo nyawame larang iki. Edan sik. Mek karo nyawa kok larang mikir. Sik mikmu mau kemene ngendi to? Mau selempetne ning endi mau? Jeroan kene kok. Kene, Bos. Lah is nyapa mik mau selempetne? Tawur kancane. Lah kok ndase ning dhuwur? Lah iki mulane tawure ora iso jagongan. Oh. Nah, iki ndase ning dhuwur, iki ning isor. Dadi mung pacal-pacalan. Ora bontai nek. Gak. Ya. Mangga dipane larase. Moji ruji. Iki sing rasane. Loralan kita ala sangka. Lah panjenengan sing bawa aku sing jengleng. Ben ora ceblok. Ngene ya, Bos. Mbak. Ngene wae iki bagiane dhewe-dhewe aku sing jengleng sampean sing nyuwara. Lah timbangane ceblok nih mik. Arep njeglok. Kon ngijoli kowe komen. Kok terus ngene wae. Oh iya. Masalah iki bagiane wis dhewe-dhewe. Iya. Aku pamane mbok kon bawa luwung ra dibayar. Oh ngono, iya. Lah sebabe? Lah wis mbok bayar. Wis to. Berarti temne doni malah kok kowe ta. Oh iya. Iki tak anu tak tampa Mbak Lucy. Nggih. Gareng sak Indonesia iki sing wani nyebut aku kowe iki ya siji Sumarbagya, loro gareng iki kowe. Biasane jenengan Pak Kangko, gareng tralalan jenengan Pak Kangko, gareng Widi jenengan Pak Kangko. Sing wani muni kowe ya mung dalem isi dagelan sitok iki karo Sumarbagya. Lah iya. Mergo tak anggap sesepuh utawa leluhur.
ben kajen. Iya. Aku ora nek karo kowe biasa wae reng. Aku mau kowe ora masalah kok. Lah sampeyan nang aku kowe wis bola-bali tak hitung. Mbok kowe kenal karo anu wis ora iso diitung lho, Bos. Apa ya? Sampeyan kowe ning ndi Mas? Ngono kowe bola-bali lho. Aku ora gawe masalah lho. Ora. Sampeyan aku nyeluk kowe iki lagi pisane kok di Sing gawe masalah ki sapa? Lah kok wani nyebut kono mung garing kae karo kae. Iya, mergo tak anggap leluhur kuwi mau. Leluhur sampean kuwi diajeni. Sesepuh kowe tak ajeni ngono lho. Ora masalah lek liyane ora wani monggone kowe nyebut aku kowe ora masalah. Ora masalah. Mergo sesepuh utawa leluhur. Monggo leluhur. Nggih leluhur. Kowe, kamu, wah bojo. Aku. Bojoku demben yo ngene iki. Hah? Nonton TikTok-e Mbak Lucy Bram. Anu, yah ngono nyeluk aku lah ayah. Bojoku ki. Ayah. Heeh. Oh piye? Anu, aku mbok ben hidepe lah bojoku cendak-cendakan. Ah ya. Aku mbok tukoni hidep kaya Mbak Lucy Brahman. Lah apa iki apa? Wak tukoke. Bojomu ya sinden. Jagong mungan. Jagonge dandane becek. Ora kalah karo Becek. sinden. Penyanyi wong ngono lho. Wong sak tarupe guyu kabeh. Mergo hidep. Kagum ya. Hidep kowe. Sebabe kok guyu? Guyu wong nggone ngisor dingkek ning dhuwur dadi wong kuwi merem. Kayak ngelime nganggo atiku. Ya. Hang kalibyat libyat eneng gawane iki lek nggon aku enek bakul pendungan iki gawane ya ngene iki lho. Apa iya? Iya, pendungan bakul neker ning wayang-wayang ki ngene iki yo an. Kok gak awakmu sing dodol. Aku bakul sate kok. Ora kacen lho bakul sate. Loh nyapu? Iya, Bang sate, Bang sate. Bang sate. Piye maksudnya? Ora kacen. Oh, bang sate. Iya. Aku malah kejeblok ya bengi iki. Bangsat e. Aku wedi lek setrok. Rasa mencolong-mencolong ning ngisor kok dengkule kesleo. Mawe kon mluruti lho ning ngisor. Wah, asam urate kumat. Bayang ning dhuwur panggung kaya rosa-rosa. Ning ngisor. Nggih, Mas. Ning ngisor ana tekan blonyoe basem lho kok ning kene gedruk-gedruk barang. Wis ora beneran karo ki. Apa? Oh, anakku iki Mas Indra. Heeh, Mas Jendra kuwi dalang. Anakmu? Dalang. Wah, sepuro mulane wani ngelokke. Ngelokke apa? Ngelokne apa? Balekne rayakan. Anak lanang. Wah, untung tak getak tebak anakmu. Sorry ya, Mas. Melaring ya ta bradal wong ku marek munggah nyun sewu katoke ditaleni rumput Jepang rek apa ya heeh oh kuwi aja nyepelekne lho lancen iki kaya aku dagelan tipis matur nuwun Mas Kakko kalau wingi lebaran jenengan paringi kathok lepis otomatis kok iso apa ning lepis otomatis kepiye Mas Kakko maringi aku sing piye wujute ya nggo salin nggo telesan nggo salin iya matur nuwun kathok lepis otomatis. Saya tak lagi ngerti ki aku ki bakul klambi, kok lagi ngerti ki lek kathok otomatis ki kepiye? Kathok lepis otomatis iki selerekane dunggane munggah mengo miduk mengo. Lah kae kathok wis rusak. Lah iya takene kowe. Murakno dikene aku.
Otomatis. Oh alah. Ya. Gumya lareng Gumya lareng Taman Sari Nuswantara Mbak Lucy, Dawuh. menika anak-anak kula tumut sedaya, sing keri, sing ragil karo sing barep. Lah nggih lho. Menika Mbak Tata nembe masuk SMA 1 kelas 1. Menika Mas Jendra baru akan masuk ke di bangku kuliah. Lah nggih engko Ayo karo tante, karo tante. Nah, tambah kare mamae terus sing alit nggih dalang. Lah iki suwi-suwi kok tanggapan family 100. Ora butuh wong liya. Cayu jan iki kok kaya nom-nomane anu. Sapa? Artis iku campur sari sing legend Mbak Nurhana. Nurhana. Diomongi. Anu P.O. Haryanto. Biar anakmu ya ngene iki. Ya Demben. Loh, Dek Ben. Jarene wedok wayu anake kaya Mbak Tata. Lah mulane SMA terus takon kuliah malah. Neng Oh iya. Tapi beda anakmu ya. Anakmu dope mati sisih ke? Dope mati sisih? Dopi apa? Dope ke mati sisih? Oh mati ki, matane iki. Salim sik karo tante, salim karo tante. Bude. Bude. Karo Mbak Kakung, Mbak Kakung. Pakde iki Pakde kok Mbak Kakung. Heeh, ya. Sik matur nuwun Mbak Kakung. Disebut leluhur. Mbak Tata ini multi talenta. Sembarang. Apa iso ya? Iya. Nari yo oke, dalang yo oke. Dadi wong Jawa ngarani ngabehi. Ngabehi. Iso apa-apa. Maka esuk-esuk kudu ujian tari jam 10 esuk. Terus terpilih menjadi peran utama wayang orang apa Nduk? Lomba apa Nduk? Lomba Festival Tari. Wayang Bocah. oh, festival wayang bocah Mbak Lucy. Festival Menjadi wayang Sri bocah. Kandi. Pemeran utama dari Sri Kandi. Anu, dadi tari niku enten anu nggih, Mbak. Enten patokane nggih. Enten. Enten sekarane. Enten. Yen tanjak pripun tanjak? Tanjak ngeten. Ngeten. Lah. Tanjak. Yen pendak. Mendak. Mendak. Lho, mendak ngene. Iya, mendak mendak. siji, mendak loro terus nyewu. Sing sabar ya, Nduk, ngomong bayot. Aku njaluk digarap musik, Mas. Ya, jarak musik. Ya, gerajakan Banyuwangi ini. Ayo, gamelane gen ngetutke, ayo Mas Coro. Nah.